etan kali kulon kali, etan kali kulon kali, tengah-tengah tanduran pari, saiki ngaji sesuk ya ngaji, hayo manut para kiai. Ngono lho. Etan kali kulon kali, etan kali kulon kali, tengah-tengah tanduran pari, saiki ngaji sesuk ya ngaji, hayo manut para kiai, hayo manut para kiai, ayo manut kiai. Salatullah, ayo terus nom, ayo salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Manut dawuh para ulama lan para kiai. Sebab para ulama lan para kiai penerus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dudengaken kesaenan, dudehake dalane swarga, ngelek nek endi sing bener, endi sing salah. Donya niki soalnya ya Allah godaannya luar biasa. Napa mulai zaman saniki nyedeki zaman akhir. Ini zaman wis akhir berarti kiamate wis cedhak. Berarti kiamat kita tekane kapan Mbak? Ya ora roh. Tapi sing kena ya wis kiamat berarti ya sudah dekat. Senadyan ta wae dhewe niki urung ngerti kapan kiamat kuwi ngono teko. Nang kiamat niku rahasiane Gusti Allah. Niki zamane wis akhir, kemungkaran kemaksiatan semakin merajalela di mana-mana. Akeh wong padha nerak aturaning agama. Ora ngerti sapa sita, ora ngajeni marang wong tuwa, ora manut dawuh para kiai alim ulama. Saiki malah para kiai alim ulama niku malah disendekno. Malah dawuh malah dientai, malah dipaido, disalah-salahno. Naudzubillah. Menungso zaman saniki niku pangapunten, nek dijak apik angele ra karo-karuan. Nggih napa mboten? Jak apik ngoten ya Allah, mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak mengerti dengannya, mempunyai mata tapi tidak mengerti dengannya, tidak melihat dengannya, mempunyai telinga tapi tidak mendengar dengannya, mereka seperti binatang, malah mereka lebih sesat adalah mereka itu orang-orang yang lalai. Nek dijak apik angel ra karu-karuan malah genti maido. Zaman saniki niku wong tumindak dosa ya ora ndelik kok malah pamer kok. Leres apa mboten? Pamere ora mung sekedar ngomong ning gone tangga. Saniki mu lewat media sosial sing adoh barang roh, nggih napa mboten? Nggih. Mangkane ya ora maido, musibah bencana terjadi di mana-mana. Gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, segara mubal, lesus prahara gede, gununge mledot. Lumajang, Sumatera Barat, ya Allah, banjir bandang, gempa. Sumatera Utara, tenggene Aceh, ya Allah, musibah datang bertubi-tubi. Wa ma asabakum min musibati fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebab oleh perbuatan tanganmu sendiri. Musibah sing temeka marang sira awujud saka pola tingkahe tanganmu.
tanganmu dewe. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa. Barengnya raketang du. Ya Allah, ya Allah. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau Allah mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Ya Allah, ya Allah. Tuhan mungkin mulai bosan delok tingkah menungso sing senengane nerak aturan ning aku mau maksiat saya ndodro. Sing kanggonan pangkat derajat, sing dipikir mung wetenge dhewe, ora mikir nasibe rakyate, ketoke duweni pangkat malah dadi pengkhianat. Nggih napa mboten? Enten napa mboten? Kathah sing ora dadi pejabat, ya pangapunten banyak yang terlibat kemaksiatan. Mungkin mau lima ora gelem nyingkiri, main madon madat maling minum. Main ki ya judi remi kertu domino togel nomor dadu utuk lan sak piturute. Sing ngeslot mbuh aku ki ya madon ki seneng honjone liyan, ora peduli honjone kancane apa honjone tanggane, pokoke seneng enak-enak. Mungkin yo enek ngono kuwi. Keplok-keplok ketoke kok enek sing dadi korbane. Ya Allah, ya Allah. Oh, rumah tangga kok gegeran naik, sing rung rabi ya kaya ngono, nikah wae durung malah sudah terlibat dari yang namanya perzinahan. Gini apa mboten? Ya Allah, madon telu madat, kecanduan obat-obatan terlarang, heroin, ganja, sapu-sapu, psikotropika, pil koplo, kentok, pil celuk lan saliya liyane. Maling niku pepene drebelian sing ora taren hukume dosa. Maling nyolong jupuk rape ra becik. Usaha sing halal sing diridani dening Gusti Allah. Tapi ya kuwi mau mergo serakah. Wong niku serakah jane ya wis duwe tapi sik pengen tambah-tambah terus. Mergo gak duweni rasa syukur diparingi piro wae isine sarwa kurang. Malah trimo dadi maling. Maling ya ana loro, ana maling cilik, ana maling gedhe. Nek maling cilik niku maling cekelane dadung linggis sih maling cilik. Kadang-kadang orang gawe dadung, orang gawe linggis barang. Alah paling yo maling jagung, maling telo. Nyerang ngono maling gedang. Kuwi ngono wae napa leh maling kuwi mergo kepeksa. Mergo wetenge keluwen. Nggih napa mboten? Ngono kadang-kadang dihukum nganti 5 tahun. Urung dendone dienggo mangan wis direwangi maling kon bayar denda. Malah sing penak iki ketoke malah penak dadi maling gedhe sisan kok. Ketoke malah untung. Soale entek akeh tapi hukumane mung sethithik. Ya Allah, ya Allah, maling gedhe niku maling ceklane popen gawe dasi niku lho. Mbah. Wis lungguhe ning ngene kursi empuk, bati tanda tangan rek ngono tok. Sugih ra umum. Ya Allah, ya Allah. Niku maling gedhe, pirang-pirang wonten niku. Tapi ketoke mulya nang alam donya, tapi ora barokah. Ya Allah, bisa jadi laknatnya besok di akhirat, sengsaranya luar biasa. Naudzubillah, pancene menungso urip niku nek pengen mulya kudu gelem rekoso, kudu gelem ngoyo, tapi ojo ngoyo-woro. Ngoyo-woro niku menghalalkan berbagai macam cara. Wal-wal gedual. Mbok sepatu, mbok serandal, mbok plastik, mbok terpal, mbok gule, mbok bantal, mbok kodho, mbok kadal, mbok watu, mbok aspal, rapot beli haram halal, pokoke ra konangan kolu diuntal. Mulane yo nyengkal sune mati kiyal-kiyal. Alhamdulillah. Ya Allah, tapi hasilnya lain maling. Saniki dilehno kalian Gusti Allah, ketok kabeh gelondongan kayu kala ketut nenggone banjir. Nggih napa mboten? Ya Allah, kita jadikan ikhtibar ban pelajaran. Gara-gara polahe wong serakah, rakyate sing dadi korban. Ya Allah, ya Allah, muga-muga
tapelan mriki pemimpinnya sedaya pemimpin ingkang amanah, pemimpin sing jujur, sing wedi dosa, sing tansah eling mati. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya robbal alamin. Sebab sing abot ki ora matine, sing abot pertanggung jawabane. Kula natus matur ning jero kubur diinterview karo malaikat sing nyauri dudu ilat. Halo, halo. Kalau aku manggil halo jawabnya hai dong. Kalau aku manggilnya hai jawabnya halo gitu loh. Halo, hai. Alhamdulillah sik melek kabeh. Dadi sing interview malaikat mungkar nakir sing jawab dudu ilat. Nek interviewne donya to sing nyauri ilat. Tapi interviewne kubur sing jawab dudu ilat. Ya Allah. Sing jawab nopo pada hari itu? Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab dudu ilah tapi tangan. Sing dadi saksi sikil. Dos pun di tangan iki oleh jawab lan sikil iki dadi saksi gumantung pakulinane pola ya awake dhewe nalikane urip ning ngene ngalam donya. Makane dawuh Njeng Sunan Derajat jroning suka kelawan suka kudu eling lan padha aja sembrono tumindak dosa tumindak apik raketang sethithik Gusti Allah Maha pirsa bakal ana catetane besok ana walesane. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Mangkane ben ora kleru dalane manut dawuh para ulama lan para kiai. Papat maling, 5 minum whisky arak brandy topi miring ciu vodka dan lain sebagainya. Berapa banyak terjadi yang namanya kasus pembunuhan, perzinahan, pertengkaran diawali gara-gara minuman keras. Sing enak wae akeh kok golek sing keras. Tutupen botolmu, tutupen oplosanmu, wis dielekne lho janen. Eman nyawamu aja mbok terus-teruske, mergane ora ana gunane. Isine ki apik tapi kadang mau dijogeti tok modelan ngono kuwi. Nggih napa mboten? Sielekno ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitani fajtanibu la'allakum tuflihun. Hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya meminum khamr, berjudi, berkorban untuk berhala, mengundi nasib, menggunakan anak panah adalah perbuatan keji, termasuk perbuatan setan. Maka jauhi perbuatan itu supaya kamu mendapatkan keberuntungan. Amin Allahumma. Wis to urip niku manuta karo Gusti Allah. Ayo kenal karo Gusti Allah manut tuntunane Kanjeng Nabi lantaran melu dawuh para ulama lan para kiai. Donya niki nggon-nggonan kanggo nandur ladang akhirat. Kita ini harus menyadari peran kita di dunia. Kula jenengan sedaya urip nang alam donya niki punya 5 peran. Napa? 1 peran sebagai hamba Allah, yang kedua adalah peran sebagai seorang anak, yang ketiga adalah peran sebagai orang tua, yang keempat peran dadi bojo, sing kelima peran dalam bermasyarakat. 5 peran. Sing pertama peran dadi hambane Gusti Allah. Dewi sing nguripi Gusti Allah wangsule ning gone Gusti Allah. Maka hubungan yang pertama yang harus dibangun adalah hubungan dengan Gusti Allah. Ngakuni agamane Islam, ae dhewe lair cengar kali wong tuwa diadani kuping kiwa dikomati. Tapi dawuhipun Abah Husain Ilyas enten tambahan amalan kados mekaten. Dadi putrane lair cengar niku jangan hanya sekedar diadani lan dikomati tok.
kuping tengen diadani, kuping kiwa dikomati. Dawuhipun Romo Yai Husain Ilyas dipun tambahi teng bun-bunani dipun waosaken surat Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr dan seterusnya. Tiku dipun waos disebutne bun-bunane Kang Putra sing lagi lahir. Muga-muga napa niki besok terhindar dari yang namanya perzinahan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lahir cengar kalih wong tua dikenal no kalian Gusti Allah. Dalam kondisi apapun menyadari sing uripi Gusti Allah, maka dalam keadaan apapun mari kita tetap mempererat hubungan karo Gusti Allah. Urip yo manut aturane Gusti Allah, gawe hukume Gusti Allah, nyenengno Gusti Allah. Insyaallah besok akhirate ya disenengno karo Gusti Allah. Allahumma. Sebab Allah niku duweni hak atas diri manusia. Jadi awake dhewe niki ya duweni kewajiban memenuhi haknya Gusti Allah. Napa? Ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku, amung kanggo ibadah dateng Gusti Allah. Lah niki jadi memenuhi haknya Gusti Allah, dadi menungso, dadi makhluke aja sampai ninggalake ibadah. Mantun syahadat rukun Islam niku terus sholat. Kondisi apapun hubungan dengan Allah harus kita pererat. Nomor siji syahadat, kepindone nyang apa sholat. Sebabnya sholat itu penting. Awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumil qiyamati sholat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah sholat. Sugiya kaya apa, dhuwur pangkat derajate, digdaya lan kuwasa, tapi ngakune Islam ora tahu sholat ning ngene ngalam donya, besok ora ana ajine apa-apa di hadapan Gusti Allah. Nyatane nuwun sewu, sak kuat-kuate menungso sugiya kuwasa kaya apa ora iso ngluwi kuasane Gusti Allah. Gusti Allah nek badhe ngentekne sing dadi nikmate menungso semudah membalikkan telapak tangan. Lah pintere menungso to ora bisa ngluwi pintere Gusti Allah. Titan niki kurang canggih apa? Oh, sing dadekno Titanic wae le sumbar Tuhan saja tidak akan pernah bisa menenggelamkan kapal Titanic. Gusti Allah ngersane kun fayakun, jadilah mulono terjadi. Oh, ana gunung emas nang ngarepe ngadeg. Oh, langsung telubuk bres. Iya, acur terbelah menjadi dua. Entek. Pesawat anyar lagi budal. Pilotnya niku nomor siji paling pinter sedunia. Begitu nyupiri iso budal ra iso balik. Pesawat napa niku? Sukhoi napa mboten klentu. Nggih napa mboten? Wis daerah ombo kaya apa sugiya luar biasa. Nek Gusti Allah badhe meluluh lantakkan semudah membalikkan telapak tangan. Lho niki lho menungso ki ra duweni kuwasa apa mangkane dadi menungso aja nganti lali syukur datang nikmati Gusti Allah. Wujuding syukur salah sawijining badane sik sehat, aja sampai ninggalake salat. Nek mburu donya tok ya ora enek enteke to. Nggih napa mboten? Nggih, mburu donya tok. Oh, napa niku gak ana enteke? Lah apa mburu donya ki gak oleh, Mbak? Oleh. Tapi manut aturane Gusti Allah, aja sampai lali karo kewajiban. Makane kalian para walila dipun emotaken sluku patra. Ayo monggo ja sluku patra. Kok sluku piye to? Ayo monggo sluku patra dados. Nah, sak pira nadane? Sluku bathok sakmono. Sluku bathok sakmono. Soale versine iki yo akeh ra pokoke. Sluku bathok ela
elo sira menyang sala le oleh payung muda sluku bathok elah elo sira menyang sala leh oleh payung muda jentik lelaba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwit Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah hisolatan daimatan bidawami mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Seluku sikil batok niku sirah yo nyambut gawe tapi yo aja ninggal ibadah soalnya napa batok elo niku gambarane wong wiridan tansah eling dateng Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngemutaken i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerja untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esuk hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya ora selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Badho elo eling dateng Gusti Allah sirama menyang Solo dalam kondisi apapun yo nyambut gawe yo tapi badho elo eling maring Gusti Allah aja ninggal kewajiban. Sirama menyang Solo niki bahasa kiasan, sirama maksudnya sirama dibersihkan, siram kaya dene adus berarti rak ngresiki. Napa sing diresiki? Yo jasmanine yo rohanine. Lah napa tujuane? Kanggo sangu sowan dateng Gusti Allah menyang Solo diresiki ya badane ya jasmanine rohanine terutama hadas kecil hadas besar kanggo nyapa menyang manjing Solo salat sowan dateng Gusti Allah le oleh payung muda manut perintah Gusti Allah ora ninggal kewajiban insyaallah urip pinayungan rahmate Gusti Allah. Allahumma majentit lololoba sawayah-wayah mati niku ra delok-delok sugih melarat rakyat pejabat nom tuwa cilik gede waras loro siap ra siap mati ya tetep mati gelem ya mati ra gelem ya mati. Faida jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang waktunya ra bisa maju ra bisa mundur. Lu sawayah-wayah kok gak peduli siap ora siap. Ngapunten yang kejadian nalikane Merapi meledos, nalikane Lumajang gunungnya meledos, niki yang Sumatera Barat, Sumatera Utara, Aceh yang dulu 2004 Aceh tsunami banyak yang meninggal, bahkan niki sing kena banjir lumpur dan lain sebagainya banyak yang tertimbun, bakal lagi ngekep putrane. Ya Allah kondisi gak siap mati tapi nek tarawis wayahe tekan mati ya ora iso apa isine namung pasrah. Lu inilah hidup kita hanya sekedar hak pakai ora hak milik. Mangane lo dalam kondisi apapun sholat niku aja sampai ditinggalake mumpung urung mati niku ndek wau kesempatan seurip golek duit DUWIT D doa U usaha W
kowe wirai hati-hati iman te takwa duit utamane salat ngakune agama Islam aja sampai ora salat wala mbak wong kula niki syukur napa niku dhisik niku ngaji wae ora tau lho mbak isane mung Fatihah tok Fatihah ngono ya ora pati fasih lho mbak apa meneh surat-surat pendek blas ora apal lek mbak halo enten apa mboten enten kathah senadyan to ora apal surat-surat pendek yen ngakuni agamane Islam apa meneh yuswane sampun sepuh aja sampai ora salat ibarate pari niku lho tambah tua tambah dingkluk berarti tambah cedhek karo lemah dhewe iki yo ngono tambah tua berarti tambah cedhek karo lemah sadar diri nggih napa mboten lah nek salat ki lho Mbak rapal surat-surat pendek terus dos pundi lho Mbak ora masalah jenengan salat ki sing penting bacaan salat sing wajib jenengan iso niku salate sah lho bacaan salat sing wajib napa kemawon to Mbak mung 5 nuwun sewu halo sing ora apa surat-surat pendek rasa wedi aku surat-surat pendek iki sing dawa ora apal lho Mbak paling apal ya kulhu tok niku kulhu paling ya mung ikhlas karo anas tok wis genah cekak falak ora iso Mbak membulet nang kono mula malik ra teko nggon ya Allah sing penting 5 bacaan iki jenengan ora ditinggal iki iso salatnya sah napa siji takbiratul ihram Allahu akbar mosok takbiratul ihram ra iso Allahu akbar siji takbiratul ihram kepindho al-fatihah sing nomor telune napa tasyahud akhir atahiyat niku lho nuwun sewu sing kepapat sholawat dateng Kanjeng Nabi sing kelima salam salate sah gak apa surat-surat pendek gampang orang nggih surat-surat pendek ora apa-apa kok wah jenengan 5 niku dewa jadi tinggal Allahu akbar lho kabira ora apa lho Mbak ya wis meneng lho ora apa lho apa arep ngenteni apa arep ora salat lho nuwun sewu Allahu akbar meneng bar kuwi Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bar kuwi Allahu akbar ora apa surat pendek ya wis to Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar duduk salat napa bacaan duduk di antara dua sujud ya rapal isone mau takbiratul ihram tok ya wis to Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Fatihahnya amin bareng kuwi ngono tasyahud akhir at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillahi assalamu alayka ya nabi warahmatullahi wabarakatuh assalamu alayna wa ibadillahi sholihina asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wis bener iki nggih Sayyidina ora to Mbak nggih Sayyidina monggo ra nggih Sayyidina ya ora apa-apa mbok wis rasa dadi gegeran ngono lho ngono dadi perkara Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kena Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi kurang Mbak wisane kuwi tok sholawat Ibrahim Mbak ora apal ya wis sing penting sholawat datang Kanjeng Nabi 5 tok iki lho jenengan iso niki gak ketinggalan sah salatnya lho niki lho Gusti Allah niku jan gampangake umat Kanjeng Nabi kagem sowan dhateng Gusti Allah enggak memperberat lho makanya aja sampai ora salat jenengan dalam kondisi umpamane tengene sawah jelalah omahe aduh ngoten Mbak jelalah klambi niku kok ya lali ra nggawa salin lho Mbak gek dalan kuwi ngono nggon-nggonan sawah iki ya borongan kok jalan raya ki aduh ora umum kok omah barang ke ya waduh lho Mbak lah kok jelalah ki teko tengah-tengah sawah ki udan tuwes gak jelalah kepoyo-poyo Mbak ngompol titik janjane ra yo najis Mbak tapi umpamane kula mulih niku salat kula umpamane ora tak lakoni ngenteni engko nek wis teko ngomah wektune entek Mbak
Maka si najis niku cukup dibersihkan saja pakai air, sholat kudu tetap dilakoni. Sholatnya sah, sholatnya sah. Kecuali jenengan niku teko ngomah, napa niku umpamane sholat ning omah, utawa dateng ngene masjid mushola omahe cedhak, napa masjid musholane cedhak karo omah. Jelas teko sakjroning tengah-tengah sholat jenengan niku rumangsa, aduh kok ya rada anu titik. Mak cerit ngono ra ketang sithik kan najis, ora kena diterusake. Nek diterusake ya batal. Maka harus pulang mengganti pakaiannya dengan yang suci. Tapi umpamane di perjalanan mengko kok khawatir waktune ora nututi, walau dalam keadaan pakaiannya niki najis, sholatnya harus tetap dijalankan. Mengko teko ngomah arep baleni sholate boleh. Lho ngoten paham nggih? Lah terus nyuwun sewu pangapunten, niki khususipun kagem ibu-ibu. Halo. Indonesia niki mayoritas ngagem madhabnya Imam Syafi'i. Nggih napa mboten? Menawi damel madhabnya Imam Syafi'i, ketika sholat walaupun dagu ini termasuk muka, ini bukan aurat, tapi kalau menurut madhabnya Imam Syafi'i, ketika sholat perempuan ini dagunya harus tertutup. Dadi rukohe mukenane niki kudu ditekakne ngarep. Nun sewu nggih, ditekakno ngarep, nutupi dagu. Jenengan derek madhabnya Imam Syafi'i, tapi ketika sholat tahu ngerti nek niki dagu aurat niki maka harus ditutup. Nek ngerti tapi gak gelem nutup, maka sebetulnya sholatnya tidak sah. Jenengan nek derek madhabnya Imam Syafi'i, dagu ini harus ditutup. Tapi nek jenengan derek madhabnya Imam Hanafi, Imam Maliki mboten ditutup, sholatnya tetap sah. Tapi menawi derek madhabnya Imam Syafi'i, ini dagu harus ditutup. Nek mboten sholat nggih mboten napa-napa. Tapi nek sakjroning sholat ini dagu harus tertutup. Lah nek pas sholat niku gek kelalen nek Mbak, jenengan kelingan ya langsung diparakno nang ngarep. Lah nek teko bar Mbak kelalen Mbak lagi eling wis bar ya wis mulali yo. Al insan mahal khata wanisian menungso panggonaning salah luput lan lali. Makane mun sewu ngatas-ngatas nggih niki perempuan dadi dagunya harus ditutup. Monggo ngakune agama Islam ojo sampai ora salat. Sebabnya napa? As-salatu imaduddin, as-salatu miftahu kulli khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Salat iku hubungan puncak antarane makhluk dengan sang pencipta. Jenengan sedekah banter tapi enggak gelem salat babar blas. Sholawate sregep tapi ra gelem salat. Padha karo gawe kelambi tapi ra katokan to Besti. Kan gak sempurna, nggih napa mboten? Nggih. Pangapunten nuwun sewu, kala wau perkawis salat. Sing wajib pancene bacaannya 5. Diwaca 5 tok sah. Tapi alangkah lebih indahnya dibarengi karo sing sunah. Lah nek apa sing sunah ya diwaca, aja krana apal tapi 5 wis sah Mbak, bar kuwi gak gelem lakoni bendang cepet bendang bar Mbak. Jangan lho Dik, jangan. Besok pengen pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, ya sing wajibe ya sunahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salat iku ibaratnya mustaka. Sirah badan niki lho ngapunten, ora ana sirahe kan ya ora urip to. Tangan ana, sikil ana, sirah ra ana ya ora urip. Senadyan to tangan niki mboten nenten, sikil niki mboten nenten, tapi nek sirahe ana ya pangga insyaallah urip. Salat itu juga demikian. Miftahul jannah la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine swarga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki wontene sakjroning salat naklikane tahiyat. Makane wong Islam besok pengen buka lawange swarga, ayo gelem nglakoni salat. Jangan hanya 5 waktunya, ditambahi sunahe, rawatibe, tahajute, ya duhane. Ibadah manembang ngata-ngatakan amal kesaenan aweh golek ridane Gusti Allah. Ibadah bersama New Karisma Musika. Malam bertahajudlah,
memohon kepadanya. Bengi tangi niku aja mung pipis tok mapan turun neh. Nek dicokot jingklong niku asline kula jenengan sedaya niku digugat diundang karo Gusti Allah tangi ya gelem salat tahajud. Allah paring rahmat ketika sepertiga malam. Ya Allah tangi ya malah pipis tok mapan turune. Jenengan nggih kulinane ngono kuwi. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Allah. Tahajud nyenyuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Wa nyai wis lingsir wengi tahajute nek jarene Bu Waranggono ra paraku tute ki kutute mambur soalnya manoe ilang tahajute sigra nuli wong iman nyewona mering ketekong kuwi nek kutut manggung ketekong kong ya manakong kong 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 mangga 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 hala mangga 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 napa? Hah? Ngombe. Oh. Tahajute ndangti ndang ditindakno anggone nyenyuwun dhateng ngersane Gusti Allah, ditambahi oleh sholat jamaah ana masjid ana mushola aja dianggap kuburan to Besti. Ya Allah, senadyan to ora melu gawe gelem melu ngenggoni syukur bareng-bareng nyumbangi bareng-bareng bangune ayo dinggoni bebarengan dimakmurake kanthi sholat jamaah. Lah nek kuburan ke umpamane arep mbok gawe apa mbok duduk umpamane ra mbok nggoni kan ora apa-apa. Enek wong duduk kuburan dinggoni dhewe kan ora enek. Jamaah bapak-bapak 5 waktu wajibe teng masjid. Jamaah Pak. Halo Pak. Halo. La sholata li jaril masjid. Ada ulama menyampaikan omahe cedhak karo masjid waktu longgar mireng adzan tapi gak gelem mangkat jamaah nang masjid. La sholata li jaril masjid. Tidak sempurna sholat seseorang yang rumahnya berdekatan dengan masjid.
Jadi waktune longgar, badannya sehat, kendaraan duwe. Tapi mangkat jamaah wegah. Padahal letes lho kuwi, nuwun sewu. Malam milih sholat nang omah itu adalah ciri-ciri laki-laki yang soleh. Hah, Pak. Lah nek soleh ya nang masjid. Tapi insyaallah masyarakat pundi mriki tapelan ingkang kakung soleh sedanten. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kalau ibu-ibu masjidnya di rumah, sholat nang omah oleh, sholat di rumah sah, sholat di rumah afdol. Bahkan sholat di rumah itu lebih utama daripada sholat di masjid. Kalau seandainya sholatnya di masjid itu adalah membuat fitnah. Ngapunten. Jadi wong wadon niku anggone sholat jamaah, terutama status seorang istri itu harus atas seizin suami. Padahal sholat jamaah niku rak sae, nggih napa mboten? Tapi kalau statusnya seorang istri, keluarnya istri dari rumah itu harus atas seizinnya suami. Tapi suami yang soleh tidak akan pernah menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih banyak. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Jadi piyantun putri metune saka ngomah walaupun itu niatnya sholat jamaah, tapi malah ndadekake fitnah atau tidak amannya diri, maka sholat di rumah itu lebih baik. Tapi menawi kondisine aman, saniki mu arep ora aman ki piye? Salat jamaah nang masjid lho karuane ganjarane tikel 17 derajat. Mangkat budal ning ngone masjid setiap langkah kakinya niki digugurake dosa cilik kalian Gusti Allah. Lumayan lho dosa cilike gogrok. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi zaman saiki kon mangkat jamaah ki rasa-rasane malah semangat jamaah oleh rasan-rasan iki piye lho. Wong kene ya ngono. Nonggo wae lho ya Allah, ora uli-ulian. Bar masak langsung metu kok ngomah jamaah ghibah. Langsung miwiti Al-Fatihah. Laiza buntute dawa. Ya Allah, deng zuhur iki lho kadang-kadang ya urung bar, sik diterusne. Mari ngono, sik ya yo wektune arep entek, tamule sik luhuran. Mari bar luhuran, yo balik bablas neh, buka neh. Ya Allah, wong kene neng modelan ngono kuwi. Wong ya teko. Alhamdulillah gelem ngaji. Muga-muga mulih kok ngaji terus, mari sapa muni mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ibu-ibu itu sholatnya yang utama di rumah. Tapi neneng gone masjid, seandainya kondisinya aman, nyaman, suami mengizinkan sholat jamaah niku sae padha lanang wadon ganjarane tikel 17 derajat. Napa malih matur sholat jamaah ngaji bareng wiridan, maka pahalanya bisa berlipat-lipat lebih dari 27 derajat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Malah langkung saene malih lho Pak, jenengan ngejak garwane sakan putrane budal bareng jamaah bebarengan ning gone masjid. Makmur insyaallah desane dadi barokah. Amin Allahumma. Makanya desa mriki bersih, desa syukur datang nikmati Gusti Allah, gawe ayem tentrem, rukune masyarakat dipun wujudkan nggih menika masjid musholane salah satunya harus dimakmurkan. Pak Bayan sing nabuh kentongan, Pak Mudine nuli adan, Pak Lurah sing khotbah pengajian, Pak Kiai sing dadi imam jeng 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 jeng. Allahumma amin. No jamaah tapi jamaah saiki sing jamaah sing sregep sing nom-nom tok napa sing tuwek-tuwek tok sing nom-nom malah dolanan game HP renek bare nggih napa mboten? Halo, sing tuwa ora bakalan balik nom. Lah nek saniki mu generasine ora ana nerusake perjuangane sing sepuh wis ora ana, masjide sepi ora ana sing adani, kiamat bro. Makanya ayo sing nom-nom semangat oleh budal salat mumpung awak iso bah sikil seiso jangka, mumpung iso melu sholat berjamaah sadurunge dijamaahke nang ngarepe imam alias dadi mayit pengumuman. Niki sadar diri dadi peran hambane Gusti
Allah aja ninggalke sholat. Sing kepindo peran sebagai anak. Kula yakin sing rawuh belum tentu semuanya orang tua, tapi sing rawuh kita semua senadyan to wis tuwa adalah anak dari orang tua kita. Ridallahu fi ridal waliden wa sakhatullahi sakhatil waliden. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Perkara wong tua wong sawang suk aturaken. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning ngene ngalam donya utawa salah sawijine tapi ora ndadekake jalaran mlebu swarga. Sebab nalikane urip ora tau mulyakne wong tua. Apa meneh jaman sakniki pirang-pirang wong tua derajat raja, anak dadi mulya, bareng anak dadi ratu, wong tua sora dadi babu. Enten apa mboten? Kathah. Jangan bangga dengan kejayaan kesuksesan kita sekarang. Bisa jadi suksesnya awamu saiki golek penggawean gampang, golek ngilmune penak, iso dadi wong berjaya, kanggonan pangkat derajat, itu bukan berarti mutlak hasil kerja kerasnya sendiri. Itu bisa jadi hasil tirakati riyadhoi wong tua, lek melek bengi nyuwun dateng ngersane Gusti Allah ridho akhirnya kang putra uripe dadi mulya. Mangkane nuwun sewu mulyakno wong tua, insyaallah uripe dhewe dimulyakno kalian Gusti Allah. Taatmu ning gone guru, taatmu ning gone kiai, ora bakal ora ana ajine apa-apa yen dadi anak panggah wani karo wong tuwa. Dadi wong tuwa niku rekasane ra karuan. Bapak nyambut gawe kesel, lara ora dirasa, ibu semono uga hamil 9 sasi 10 dina, mangan ra enak turu ra jenak, mlumah kaya tumpeng mengkurep jomplang, mlaku kaya panjak dranben, nglairne ya bertaruh nyawa. Ya Allah, sing operasi ya banyak yang meninggal karena kehilangan darah, semono uga sing napa niku normal ya ngono, banyak juga yang meninggal. Sing normal ya ngono Mbak, ya lara Mbak, gunting barang ya Mbak, makrek ngono. Penting bocah iso metu, lara urusan guri. Begitu lahir cengir selamat utuh, dijahit lara ora krasa. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi bakalan krasa lara malih niku nalikane diwaneni karo anak. Nggih Bu, nggih. Nggih Pak, nggih. Ya Allah. Mangkane monggo muga-muga sing rawuh kula panjenengan sedaya niki dadi anak sing gelem mulyakne wong tua. Insyaallah punya masalah akan diberikan jalan keluar yang baik oleh Gusti Allah, karena apa yang kita tuai adalah apa yang ditanam. Insyaallah kanthi mulyakne wong tua uripe dhewe bakal dipenakno karo Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Oh niku lintang asmara Mas, ayo ngunekno Mas, yo dados campur sarinan ra apa-apa yo ben melek. Yo Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Lintang asmara. Sallu alaihi salawatullahi sing rawuh sedaya niki kepengin putrane sae sholih lan sholihah. Nggih napa mboten? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Hai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Dadi kula panjenengan sedaya sing rawuh niki semuanya adalah anak dari orang tua kita. Kepengin cita-citane pengen duweni anak sing sholih lan sholihah, maka kudu diwiwiti saka awake dhewe. Ndadekake diri niki dadi makhluke Gusti Allah ingkang sae, ingkang sholih lan sholihah. Jangan hanya sekedar menuntut anak kudu dadi bocah sing sholih lan sholihah, tapi awake dhewe niki dadi wong tua kudu saged nyontoni oleh dadi anak niku ya dadi anak ingkang sholih lan sholihah. Sebab anak niku ngiblat wong tua kok. Nggih napa mboten? Lah niki kudu sadar diri peran kita. Sing kepindo peran dadi anak, sing ketelu peran dadi wong tua. Anak niku amanah.
titipan saking Gusti Allah. Abot tanggung jawab datang kersanipun Gusti Allah. Begitu menikah keinginan kita punya keturunan diparingi kalian Gusti Allah. Jagalah amanah niki kanthi sae. Paringi pendidikan sing apik. Wong tua anggone paring rezeki dateng ngene paring nafkah dateng anak niku kudu halal. Aja sampai ketutan barang sing haram. Mantun niku dadi wong tua gelem tirakat ndongakno sing apik kanggo putrane. Ora kudu gawe basa Arab oleh ndonga nggo anak. Sak iso-isone jenengan oleh ndedonga nyuwun dhateng Gusti Allah gawe basa Jawa ritak ra apa-apa. Gusti Allah Maha pirsa. Putrane ditirakati diriyadhahi, dipasani dadi wong tua sedekah sing banter supaya anak niki napa lakune oleh urip niki ya dipenakno kalian Gusti Allah. Tur tirakat sing paling penting nggih menika dawuhipun Amafurlah Rama Yai Maimun Zubair, tirakat ati. Dadi wong tua niku kiblate anak. Sekolah utamanya anak itu adalah orang tua. Mangkane dadi wong tua atine sing resik, aja duweni sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riak, medit, jahil, metakil. Jangan ya Dek, jangan ditiru karo anak soalnya. Oke. Lah supaya yo apik akhlake, apik ibadahe, yo pinter agamane, titipne dateng ngene para ustad-ustadzah, para ulama lan para kiai. Lebetaken dateng madrasah, dateng tiniyah, dateng TPQ, dateng ngene pondok pesantren ben aji dadi umat Kanjeng Nabi, nedonya dadi santri. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Ning weling kula setunggal ngapunten. Kula ngemutaken namung ngemutaken dados tiyang sepuh, putrane monggo dititipaken dhateng ustaz-ustadzah, dhateng ngene para ulama, para kiai, teng TPQ, dhateng diniyah, dhateng pondok pesantren. Tapi weling kula ngapunten huruf hijaiyah kudu wong tuane dhewe sing ulang. Kula hijaiyah ora apal lho, Mbak. Ya paling enggak Fatihah, ora fasih, Mbak. Bismillahirrohmanirrohim lan alhamdulillahirabbil alamin. Jangan sampai orang lain yang mengajarkan. Kudu wong tuane dhewe sing mulang. Sebabnya napa? Selawase anak niki uripe nganti tekan anak turune niku nek napa-napa maca bismillah lan mengakhiri kanthi alhamdulillah, wong tua ketut entuk ganjarane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya robbal alamin. Sing kepindhone ngati-ngati oleh golek pondok pesantren nggih. Halo ngati-ngati golek pondok pesantren, wong tuane nginguk dhewe. Oh iya, ditingali utawa kenalan kalih wong tua liyane utawa sing gadah pengalaman wis putrane wis dilebokno ning pondok pesantren. Soale zaman sekarang niku gawati, ndrawasi. Nuwun sewu, nembe mawon ta berita ngene medunten kangge enten. Ya Allah, terjadi yang namanya pencabulan terhadap 400 santri. Ngeri. Kula ngemutaken golek barokah kiai, tapi pinter karo cerdas ngono lho ya Allah. Halo. Ngapunten, jenengan golek barokah ulama, barokah kiai. Ki kanthi ngormati ngajeni kiai, ngajeni ulama, ngecakno ilmu agama sing apik itu cukup. Ora kok kudu golek barokah kiai wis diapa-apakno manut. Iki ora ngono lho ceritane. Ya Allah. Ora mahrome didemek wae kleru kok. Iki dicabuli meneng ae jere golek barokah. Pinter. Ya Allah. Nuwun sewu, nggih napa mboten? Dadi pados pondok niku sing ngati. Bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik. Lelo ledung anak lanang nandur jagung, cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Becik ketitik anak wadon resik, cilik ngaji nduk cilik ngaji
esuk gede dalam Muhammad. Nah niku nomor 3 peran dadi wong tua putrane paringi pendidikan sing apik. Nomor 4 peran sebagai pasangan nyawang bojo wae ganjaran lho Bu. Pak, halo. Bojo disawang niku ganjaran lho Pak. Nyawang bojo kok karo mesem ting ping pisan niku ganjaran lunga kaji ya ping pisan Pak. Ane rumah tangga pengen tentrem, entuk barokahe, entuk rahmate, entuk katresnan saking Gusti Allah, golek rezeki sing gampang niku karo bojo sing akur, nggih Pak nggih. Jenenge rumah tangga ki apa ya akur terus lho Mbak, kadang-kadang ya sok tukaran barang. Lho nggih, rumah tangga ki ya mesti ana bengkreke. Tapi ya nek duweni salah gelem ndang cepet njaluk ngapura, dijaluki ngapura ya ndang gelem ngapura. Ibarate gelas kena bethik aja nganti pecah, aja rebutan bener gelem rebutan salah ngono lho. Ngelingono biyen ketok apa saiki mungkin ketok apa ngono lho. Dhisike manten anyar kaya nyak-nyak ra petuk sedeloke kangene ra umum. Bojoe diceluki ndang Baliosri. Ya Allah, manten anyar kaya ya budal nyambut gawe sing lanang diterno teko ngarep omah. Hati-hati ya sayang, cium tangan. Cepetan pulang, berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Apalah kabeh. Mas, engko arep budal, aja lali ya Mas, hati-hati. Ning gone sawah aja lirak-lirik. Walah kerja ning gone sawah masamu ya dicemburoni lho piye. Hati-hati ya sayangku. Cepetan pulang kalau sudah selesai. Hati-hati di jalan, doaku sertakan, mohon kepada Tuhan, semoga tiada aral melintang, macam-macam godaannya syaitan. Restu cintaku untukmu, oh pujaan. Hati-hati sayangku. Disai ngono kuwi ra petuk sedeloke lagi kerja setengah hari diteleponi ayang embeb cepet pulang dong. Wi manten anyar, mbok eling ngono kuwi dulang-dulangan, makan wis sepiring berdua. Bareng manten kawak jak mangan bareng kok wegah kurang wareg, Mbak. Jenengan nggih ngoten niku, Bu. Ya Allah, gelem dulang bojo kok nalikane bojo lara. Ngono galake ra umum. Pengen ndang mari ora manut. Rasa golek sing ora enak. Nek mangap. Ya Allah. Garwane jenengan nggih ngoten niku, Pak? Nggih, lho Bu. Aja kaya ngono. Dhisik wae kerja sedelok lagi budal sedelok wis digoleki. Bareng saiki bojo meh sadina ora mulih kok ora digoleki. Lah bojomu ora mulih ta yo? Alah engko delong karek mulih. Lah ra mbok goleki. Ngopo goleki barang, ora mulih-mulih dhewe. Lah ra wedi lho. Lah mbok ngunek kecantol karo wong nang dalan apa piye? Alah sing doyan sapa? Kok duwe ora gablek, wong setan ra doyan demit randule to. Alah. Jenengan nggih ngoten niku, Bu. Manten kawake nyeluk karo bojone. Oh alah, eling omah to, Lek. Ning ngene bojone celuk lak-lek. Nek ra ngono kakek eling omah. Alhamdulillah. Tak kira lali dalan. Padahal dhisik manten anyar nek nyeluke sayangku. Khosaiba मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें nyeluke ngono lho. Oh sayangku, sejak pertemuan pertama denganmu telah kukatakan betapa besar rasa cintaku padamu. Pret piye to? Ngono kuwi eling-eling nek anyar kados ngoten niku. Mangkane nalikane manten kawak sing rukun aja rebutan bener gelem rebutan salah. Jenengan golek rejeki
kok lagi seret niku berarti mesti kadang-kadang lagi gegeran karo bojo. Ndang rukun ya Allah, ya Allah. Ibu. Halo. Ridhonya istri terletak kepada suaminya. Oh, dadi nanti pamit garwane. Wong wedoke golek swarga jan gampang kok. Tenan niku, ki ora bolono ora tak kandhani. Sholat wajib dilampahi, posone wajib dipun lampahi, menjaga kehormatan diri, kehormatan suaminya. Taat datang bojo selama bojo ra ngongkon maksiat. Besok nang akhirat kari milih mlebu swarga lewat lawang ngendi mawon. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dadi kesel kaya apa bojo kon njaluk diladeni mangkat to Bu ganjaran. Kok ra mangkat sing rugi awake dhewe. Blonjo ra todon dosa ya. Sing lanang kok ngamuk bahaya. Saben malam jemah bojoku angel digugah. Aku ra tau diladeni, banjur aku budal patroli melu Pak Polsek. Aku metu bengi golek rondo etan kali. Bahaya, jangan ladeni sing apik garwane. Nggih Bu, nggih. Nggih, Pak. Seorang suami jadilah teladan yang baik. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin bagi wanita. Suami memuliakan istri. Yakin Pak istri taat dateng ngene panjenengan Pak. Ojo ngarep-ngarep bojo sing taat nek suami ra tau mulyane karo bojo. Cekele ra umum galake pol. Ngarep-ngarep bojo taat. Loh, nek taat swarga. Wong wedok zaman saiki mbok pameri ngono Pak, paling nyauri ya penak ra swarga-swargonan. Ngono piye? Angel kok piye? Perempuan itu ngapunten lho Pak, nuwun sewu. Pak Lurah, ngapunten. Pak, jenengan nak ningali segara nggih. Nggih. Laki-laki itu ibaratnya takdire dadi kapal, Pak. Kalau perempuan itu takdire koyok segara, Pak. Jenengan ngerti segara to? Kadang-kadang yo ombake iki ra nentu, Pak. Kadang-kadang yo tenang, kadang-kadang yo ombak yo banter. Lah piyantuning kakungi takdire dadi kapal, manuta Pak, nuten ombake, Pak. Niku jenengan mbok lawan lah monting Pak tenan. Kok curhat piye to? Curhat. Wis sing nguri koplok-koplok ha. Ngapunten lho, nuwun sewu, Pak, memang itulah wanita, Pak. Perempuan, makanya dipun wastani Anisa. Anisa itu namanya, Anisa itu perempuan. Kalau perempuan banyak, dalu niki Anisa. Anisa itu perempuan. Kalau perempuan satu belum menikah, itu sebutannya mar'atun. Tapi kalau perempuan satu sudah menikah, itu namanya imro'atun. Nah, kalau belum menikah, perempuan satu namanya mar'atun. Mar'ah itu perempuan. Mar'ah niku hurufe podo kalih mir'ah. Podo, hurufe podo. Mim, ro, alif, hamzah. Apa? Nggih. Niku niku wis podo. Mar'ah kalau mir'ah. Podo hurufe, beda harokate tok. Nah, kok jelalah to, Mbak? Ge artine iki ya enek gandengane lho piye. Mar'ah itu perempuan, mir'ah itu cermin. Loh kok ngono Mbak? Ngepasi yuk tenan. Ternyata perempuan itu nggak bisa lepas dari cermin Pak. Nggih. Sak tegas-tegase Bu Camat to. Lah nendi-nendi mesti nggawa kaca. Normale wong wedok ngoten niku. Namanya perempuan itu nggak bisa jauh dari cermin Mbak. Estu niku. Gawe kelambi ngoco, gawe jilbab ngoco, gawe topi ngoco, jajal sepatu, jajal sandal ngoco. Wis dadi lho mening ngomong ning ngene bojo, wis pas purung Mas, wis sayang. Ngono sik gak trimo kok golek kaca. Padahal wis diomong pas, wis diomong apik, yo pangga golek kok kaca. Umpamane tumpane kok mobil mlebu plek sing digoleki kaca. Arep medun ya panggah ngaca.
Wis dadi lho umpamane numpak motor nyepot helm benakne jilbab sing digoleki kaca mlaku plek lho ngliwati omahe wong kok ana kaca guwedhi ya panggah plaur-plaure mengo lho piye. Ini perempuan Pak enggak bisa lepas dari yang namanya cermin kaca. Mar'ah itu berasal dari bahasa muru'ah. Muru'ah itu adalah keindahan. Mula wong wedok niku senengane dandan Pak. Karena apa? Wanita itu suka dengan yang namanya keindahan, senengane nyandang, senengane dandan itu perempuan. Dan perempuan itu suka dengan yang namanya kerapian. Nek piantun kakung niku kadang-kadang cuek. Mamane nggih klambi wis pokoke ya wis rapi ya wis. Tapi mamane ana gonjeng sithik no kali garwane mesti langsung dibenakni. Karena apa? Perempuan suka keindahan, Pak. Itu muru'ah. Lah muru'ah itu artinya maknanya nggih saged mawon hati, perasaan yang dalam. Maka perempuan itu menerima informasi apapun niku kadang-kadang melewati akal masuknya ke hati, Pak. Perempuan itu gampang baper, Pak. Terbawa perasaan. Nek kok curhat piye to? Iki karepe ngono kuwi tak genahno ora ya ndek bojo to. Ngerti ya? Perempuan itu mudah baper, terbawa perasaan. Apa meneh kena omongan sing ndak cocok ngoten lho. Lah, ketoke nang njaba tersenyum manis teko ngomah nangis, Pak. Karena itu perempuan. Hatinya lembut. Itu wanita. Karena semuanya itu napa? Diterima dengan hati. Beda laki-laki. Kalau laki-laki itu menggunakan akal, Pak. Laki-laki itu menerima informasi apapun, niku pasti diolah dulu, diterima, dipikir, diolah di akal. Apa meneh kok urung jelas ngoten. Alah ora dipikir Pak dilalekno. Itulah laki-laki. Bedanya dengan wanita. Laki-laki itu menggunakan akal, logika. Datang yang baru lupa sama yang lama. Itu laki-laki. Kok keplok-keplok gitu. Beda wong wadon, perasaan lembut sekali, perasaan yang dalam. Makanya Abang Ari Lasso itu kan om saya. Guyu ora penak iki ngomong. Ari Lasso mengatakan sentuhlah ia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu selamanya. Nah itu perempuan. Sentuhlah di hati, Pak, bahagiakan hatinya. Jenengan wayane wong wadon dimulyakno Pak kali garwane. Masya Allah disenengno estu niku. Ngunjuk napa Mas? Ngrasakaken dahar napa Mas? Wah, jenengan nukokno dasar kok rego 50.000 tok. Niku nyenengke wong wedok. Bojo bolak-balik selfie, Pak. Update status rezeki Sri Solihah, makasih suamiku sayang rezekinya lancar. Piye to? Perempuan. Tapi ya seperti hanya cermin, Pak, mudah rapuh. Begitu dibanting pecah. Kira-kira nek didadekno siji malih saged napa mboten? Bisa. Tapi tidak bisa memantulkan bayangan yang sama. Enggak akan kembali seperti semula. Itulah wanita, Pak. Terbawa perasaan, mudah memaafkan tapi sulit untuk melupakan. Itu wanita. Mula ikuti alurnya, Pak. Muga-muga rumah tanggane ayem tentrem. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Guyub rukun, siji dadi geni, siji gelem dadi banyu. Sing kelima peran sedalam bermasyarakat. Kanjeng Nabi ngemutaken khairunas anfa'hum linas, sebaik-baik orang yang memberikan manfaat bagi orang lain. Umpamanya belum bisa memberikan keuntungan kepada orang lain, paling tidak jangan merugikan orang lain. Rumangsa urung dadi wong kang manfaat, aja sampai ganggu urusane wong liya. Apalagi sudah punya peran dalam bermasyarakat. Yang kedua, dados pemimpin ingkang amanah, pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang jujur. Sebab dados pemimpin abot tanggung jawabe, bukan hanya ketika di hadapan masyarakat, luwih abot datang ngersane Gusti Allah. Pak Lurah, para pamong sedaya mengemban amanah momong masyarakat, punya tanggung jawab yang berat. Wa aufu bil ahdinal ahda kana mas'ulan, janji adalah hutang, besok dimintai pertanggungjawaban. Kula ngemutaken jabatan itu godaan Pak Lurah. Ale para pamong sedaya iki akeh para pejabat ketangkep OTT. Nggih napa mboten?
Pak Lurah, para pamong sedaya, kula pengin panjenengan oleh momong masyarakat niki awet tur yo aman, boten namung cukup dateng donya tapi ngantos benjang wonten ing akhirat. Pramila ingkang amanah, jangan tergoda oleh kenikmatan yang sesaat tapi berakhir dengan kerugian yang selama-lamanya. Na'udzubillah. Lah pemimpin iki mboten namung sing kagungan jabatan tok, termasuk kita ini adalah pemimpin bagi diri kita sendiri. Ojo zalim karo awake dhewe. Ayo dadi wong kang taat sregepo ibadat sing kirana maksiat. Sing nomor 3 nggih menika lomane dermawane wong kang sugih. Nomor 4 dongane wong kang ora duwe. Kalau oleh sahabat saya, rekanitas saya sudah disampaikan. Perbedaan no donya kuwi ngono wajar, sudah diatur oleh Tuhan dening Gusti Allah. Dalam hidup ini semuanya berbeda, ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya, agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Nek sugih tok ora penak, melarat tok ora iso. Donya kok lanang tok ora mening, wedok tok ya enggak bagus gitu loh. Duh, makanya ada perbedaannya seperti itu. Kalau semuanya konglomerat pasti takkan ada pembangunan. Karena kalau semuanya kaya, lalu siapa yang mau bekerja? Kalau semuanya orang pangkat, pasti tak ada pemerintahan. Karena kalau semua atasan, lalu siapa yang jadi bawahan? Kekayaan serta jabatan bukanlah merupakan ukuran. Hanya takwa dan keimanan, nilai manusia di depan Tuhan. Ngoten. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora bakalan napa niku nyawang krana rupane pangkat derajate, tapi krana iman lan takwane, ati lan amal ingkang sae. Nalikane dadi wong kang sugih ojo sombong. Kabeh kuwi ngono namung titipan. Kita hanya hak pakai, gunakan sedaya nikmati Allah sesuai aturane Gusti Allah. Nalikane dadi wong ora duwe ojo cilik ati, wala taqnatu min rahillah, ojo putus asa saking rahmate Gusti Allah. Mulya mungguing Allah ora krana bondo pangkat derajate, tapi krana iman takwane. Saged mawon no donya nista, tapi nek taat dhateng Gusti Allah, apik marang sepadha-padha, belajar dadi wong kang manfaat dalam bermasyarakat, insyaallah mulya besok datang swarga. Allahumma. Kalaupun tidak ada dinding tempat kita bersandar, masih ada tanah tempat kita untuk bersujud. Ungdur ala asfala minkum wala tangdur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kita. Nun sewu, melihat di bawah kita, jangan melihat yang ada di atas kita. Berarti wong gak duwe, Mbak. Ya Allah, arep mangan wae bingung, Mbak. Ngenteni aweane tangga, Mbak. Alhamdulillah sik diparingi sehat. Omah raketang niku kadang-kadang kena udan troco, alhamdulillah saya kena dinggo ngiyup urip ayem, iso bermasyarakat, alhamdulillah iso kumpul karo anak bojo, alhamdulillah. Coba lihat saudara-saudara kita, rasa ado-ado tekan ngone Palestina. Ini loh saudara-saudara kita sekarang yang terkena musibah. Sing dateng ngene Lumajang, dateng ngene Sumatera Barat, Sumatera Utara, dateng ngene pundi niku Aceh, Tamiang dan lain sebagainya. Ya Allah, sekarang Indonesia sedang berduka, di mana-mana terjadi musibah bencana. Muka-muka sing sedo husnul khotimah. Amin Allahumma. Saudara kita yang terkena musibah, muka-muka diparingi sabar, diparingi ikhlas. Tapi ngapunten, ada satu peristiwa yang seharusnya ini membuat malu kagem kula panjenengan sedaya. Niki masyarakat sing kelangan donyane niku omahe, montore, kewane, bandane, mobil entek, bahkan keluarganya ikut terkubur, mboten saged diangkat, enggak ditemukan. Tapi ternyata dalam keadaan kesusahan, kesulitan, tetap eling dateng ngene Gusti
Gusti Allah, mereka hanya kehilangan dunia tapi tidak kehilangan dengan Rabbnya, bahkan justru mungkin mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa taala. Ojo sampai awake dhewe karo Gusti Allah wis diparingi kenikmatan donya, diparingi urip nang ngone tapelan penak, tapi malah adoh karo Gusti Allah. Mergo penak tapi kepenak. Naudzu billah. Pira-pira nikmat saka Gusti Allah disyukuri. Urip niku namung sawang sinawang. Titik alhamdulillah, oke yo alhamdulillah. Semua orang dengan ujiannya masing-masing. Kuncine ikhlas, syukur lan uga sabar. Payung ora iso nerang udan, tapi dengan payung kita bisa melalui hujan. Sabar ora iso ngilangi masalah, tapi insyaallah dengan sabar kita bisa melalui masalah. Muga-muga tapelan ayem tentrem, sedaya masyarakatipun tansah guyub rukun. Muga-muga gemari pahloh jinawi terus kang sreti nandur murah kang sarwati nuku, hasil panene yo kata yo melimpah yo berkah, masyarakate sugih kabeh, yo sugih donyane, sugih sabare, sugih ngibadahe, selamat donyane nganti akhirate. Amin Allahumma amin Allahumma. Sedaya pemimpinipun, pamongipun, Pak Lurah, sedaya amanah, semuanya terjaga dari godaan-godaan ingkang boten sae. Mugi-mugi dados pemimpin ingkang amanah antuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kula sakalian Ibu Camat dipun emutaken kula panjenengan sedaya monggo ngati-ngati ini musim udan, di mana-mana kathah banjir bandang nggih napa mboten. Sakliyane bekal ketauhidan, bekal keimanan, bekal amal sing apik, tapi bekal donya niku ya penting. Kalau sampun dipun aturaken kalian Bu Camat, tapi nggih monggo sama saling menjaga. Ngapunten nggih, wa tawassabil haqqi wa tawassabis sabar. Nasihat menasihati dalam ketaatan, nasihat menasihati dalam kesabaran, amar ma'ruf nahi mungkar. Ngapunten panjenengan sedaya niki mesti pecinta Kanjeng Nabi, besok pengen pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, kabeh besok mesti pengen mlebu swargane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Niki jenazah yang sal jajan nggih. Angsal nggih. Enten kreseke. Kreseke enten nggih, bekase jajan kula nyuwun pangapunten nek saged nyuwun tulung sampai dilebokne neng nggone kresek sing panjenengan beto piyambak-piyambak. Nggih, dilebetaken kresek, dilebetaken piyambak-piyambak, aja diguwak sak penake dhewe, jangan buang sembarangan. Mengke enten tempat sampah dipun kempalaken, dilebokno sampah, tapi nek mboten wonten tempat sampah, nyuwun ikhlasipun manah panjenengan dibeto piyambak-piyambak dateng dalemipun diguwak ning sampahe dhewe-dhewe. Lah gunane panitia kebersihan apa lho Mbak? Meringankan itu lebih baik. An-nadzafatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Ning guwak sampah aja sak penake, aja sampai ning ngone kali, nggih napa mboten? Dibuang pada tempatnya. Sing dadekno banjir niku kadang-kadang mergo polahe menungsane dhewe, mergo kadang-kadang buak sampah sak penake dhewe, peh kepentingane dhewe melupakan kepentingan orang. Ya Allah, panjenengan guwak sampah pada tempatnya niku mawon termasuk khairunas anfa'uhum linas. Bersama-sama menjaga keselamatan, bersama-sama menjaga kesehatan niku insyaallah panjenengan sampun khairunas anfa'uhum linas, bermanfaat bagi orang lain. Amin Allahumma amin Allahumma. Menawi cinta datang Kanjeng Nabi, sunahipun mengawali segala sesuatu dengan bismillah, mengakhiri kanthi alhamdulillah. Napa ingkang kula aturaken mugi wonten gina lan manfaatipun, wonten lepatipun nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah, wonten tata basa tingkah laku ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya, mbok menawi wonten ingkang gelo, wonten ingkang suwi, wonten ingkang tersinggung, nyuwun agunge pangapunten. Sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Kersane barokah dipun tutup kanthi wasan doa pangapunten. Doa langsung.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jabur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alana fi sakaratil maut wa najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ighfirna bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika 'amman siwak. Allahumma rizqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal ya Allah. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Qad daqat hillatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Amin amin. Amin ya rabbal alamin. Matur